katanya enggak. Tumpah seair Yumusturai Tumini janita Ayam Jawa Sayur sayur Kecel Tunggu sayur sudah. Ya. Ah, jangan tempehne nang jero. Sendong Nyuwis. Abang kok sing akeh. Aja kelalen. Tuku sayur sing akeh dilarang utang ya. Wong ge duwe duit asline. Ning ngomong arek duwe duit. Sepetom lah. Ah, kowe tahu loro kegen loro. 50.000 kepenak mbok gering jumlah. Iya, baku sayur ini kepenak gering jumlah. Apa sih ini? Ah, Aku dibayar dia nu ngomong. apa? Tahu loro. Kegene loro. Juru kapira to. Apa sih? Kalkulatornya nang HP. Teme, Apa? juru kapira. Karena nikah 7.000. Kegen jijine pira? 3.000. Aja keras-keras is krungu. 2.000. 6.000 karo 8.000 waktu pitine loro 14. Ya. 14 karo tahune loro pira? Second. Jeruk sakutel-kutel lo 8.000. Beli kali Pira? Don.